Halo bocah-bocah, piye kabare? Podho sehat toh? Kepanggih malih sesarengan guru kelas 3. Kepanaken nami kula Bu Guru Lucia Feni Wardani. Bocah-bocah sanget panggil Bu Feni. Dino iki awak dhewe sinau bebarengan bab Pandhawa. Ayo, saiki disimak bareng-bareng tayangan saka Ibu. Ojo lali like, komen, lan subscribe channel iki supaya channel iki bisa berkembang. Pandhawa. Materi kelas 3 semester 1. Pandhawa iku cacahe ana 5. Diarani Pandhawa amarga anak 5 lanang kabeh. Bapake para Pandhawa yaiku Prabu Pandhu Dewanata. Garwane Prabu Pandhu Dewanata ana 2, yaiku Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Putrane Prabu Pandhu Dewanata karo Dewi Kunti ana 3, yaiku Puntadewa, Werkudara, lan Arjuna. Putrane Prabu Pandhu Dewanata karo Dewi Madrim yaiku Nakula lan Sadewa. Nakula lan Sadewa iku anak kembar. Diarani anak kembar amarga laire bareng. Puntadewa yaiku pambarepe Pandhawa. Puntadewa duwe jeneng liya yaiku Yudhistira. Puntadewa ratu ing Ngamarta. Werkudara. Pandhawa nomor 2 yaiku Werkudara. Jenenge Werkudara nalika isih cilik yaiku Bratasena. Jeneng liyane Werkudara yaiku Bima. Raden Werkudara satriya ing Jodipati. Werkudara kasebut panenggae Pandhawa. Watake Werkudara yaiku ora tau ngapusi, wicaksana, ora wedi karo musuh. Senjatane Werkudara yaiku godha rujak pala lan kuku pancanaka. Arjuna, pamadyaning Pandhawa yaiku Arjuna. Nalika cilik Arjuna duwe jeneng Permadi. Jeneng liyane Arjuna yaiku Janaka. Raden Arjuna satriya ing Madukara. Watake Arjuna yaiku seneng sesrawungan lan seneng tetulung. Senjatane Arjuna yaiku panah Pasopati. Pandhawa nomor 4 yaiku Nakula. Jeneng liyane Nakula yaiku Pinten. Raden Nakula satriya ing Sawojajar. Watake Nakula yaiku seneng sesrawungan marang wong liya. Pandhawa paling ragil yaiku Sadewa. Jeneng liyane Sadewa yaiku Tangsen. Raden Sadewa satriya ing Bumi Retawu. Watake Sadewa yaiku seneng sesrawungan marang wong liya.